Ana kidung rumaksa ing wengi teko ayu luput ing ora luput jen setan datan purun panaluan tan ono wani panggawe gunane wong luput geni atemahan tirta maling tan ono ngarah ring kami kuno tutupan sirno
kan sembah nireng ulun kaporopo ring sang loro pengrat. Super Toto Bitono Suhiku Wardine Sirno Perp nenggih swasana tentrem Toto Hangesti Bitono iku luhur Sirno kang mala mahanani jagat tentrem lamun kita Hangesti marang luhur ing budaya Duh menika sesanti saking sang widi pamayang amara wayang ninggal karo wayang purwa kang wis mbodo dadi tuladha mbangun jiwa minangka prawaning carita nggih gumelaring praja Ngastina inggih Gajahya Liman Benawi ya snebat ing negari Kurujanggala Milhawastana nagari Ngastina lebet ing riyasaning sarga Prabu Nausaya Prabu Asimurti. Sinebat Gajahya Liman Benawi awit rumuhun tilas kedaton ing duwi panggo. Wondene Kurujanggala dados pimut kedaton ing bangsa Kuru. Nagara Hastina dumadi saking sebanjaran yen cita wonten prasasat Pratisara Rukmi. Harga hanga kau sokine pungwono di dinaris karang kitri tilepi benawi miloporo jahastino pantasin bat warosun dari kang wardini bumi pinilih por kadang hambong tani teken tabri tansa tepun angolasi piora muka temah ketekan geng kaisti lumbung pali cinandi dados raharjo sak negari cekap ingain turah timun para taruna nunggal sedya purita marang sang loro dwija hagelaning pawiyatan ing ngajab dados janwa ingkang sujana Bali Sada Suradin mekeng desa kawangun dados rana hangus sadene panandhang raga tan wonten gendak sikara bebrayan saeka praya aruming asma minangka japa muhung hanggayuh luhuring bangsa pantesin toh kacau sempat ngancik jaman Suwarna Dwipa nengiwa ingkang minangka song-song agun garing Ngastina jejuluk Prabu Duryudana karana wenang ngrasuk ngaprajuritan iya Prabu Suyudana suyud marang kidul marang paweweh inggih sang nata Prabu Joko Pitana laplas jawab sampun jeneng Nalindra iya Prabu Jaya Pitana nenggih ruseng pamuja ya sang Sri Kurupati labet anglati bangsa Kuru inggih sang Gendari Suto awit putra sang Dewi Gendari iya Drasta Nastra Siwi iya Ganing sang Drastarata inggih Prabu Gandariya ya iku putra sang Ratu Gandara ya sang Tri Pamangsah awit sang Prabu lahir Jabil Tiga inggih jejuluk Prabu Kurawendra labet ngaratu kadang satus wahuto kaya mangkono lujuri prayogi sang nata miyos ing stinggil binata rata kahaya parambang ceti ampil upacara kaprabon wis katingal lenggah jajan nggih sang pujangga Ngastina nggih sang begawan Durna Yodang Yewang Kumbayana ya sang Bardhaja Putra wiking saking Pratapang Soko Lima dene kalenggah mabukuh menika Tawarangka Ngastina kekasih Radyan Pati Harya Sangkuni ya Harya Sumantri Gatalpati Radyan Sila Putra sumambunging wontat nenggih piswaning Radyan Kartamarma wiking saking Banyu Tinalang
suwasana terap sidem permenem taun ban ewene sak walang sari sik amung kabiyarsa daweng tusara kahing gusti kang lagi makarti pating telangkrang pating telangkring mbah ganti disparing mandaraga sampun dawuh sang tonggah Yuswan dering parang-paring dawuh kemangkono aturi pati supan ngecah marang seperti kang swasana Ong
Saksak sekar siluci mungyan sang panuwati lanoto Duryudana rem rem surem sorot ingkang yuwa ngarepo kaeksi sukan ning driya yep dikekadangan pangesahing diri titah ing yuwang wi Sinuun
mawantu-wantu nyuwun pangapunten dene kula wani matur ing rasa paduka ing mboten kanthi tinimbalan. Mboten nama kula tilar ing reh katata krami. Namung lebet sampun dangu anggen kula ngabiyantu ing rasa Prabu ananging sinundhering kepareng amedhar sabda. Kaporo kula tingali paduka nata kados nembe naung sungkawa menggalih perkawis menapa to nggih. Mugi Sang Prabu mudhumateng dumateng sabdaning para winasis ingkang suraosipun Narendra Siniwaka menika mugi saged damel tentrem sampun ngantos ngadamel tingtrim. Menawi paduka nata mboten ingkang paring dawuh tetila saged mahanani goreh orongeh ing sanesipun menika nggih. Anak Prabu Hanjrah ingkang puspita warung kasliring sami rono mrih Senggundi nuwun kula senuwun bener kang badhe urip papan patih wektu iki jenenge ingsun lagi nandang prihatin paman nuwun sewu menggalih prihatin menapa senuwun ingsun ora menggalih babagan praja Ngastina kang wis katon becik lan ora menggalih marang para kawulaku kang wis padha tumata uripe kang tak penggalih amu kejebo lekasing kakang Semar Badranaya paman Hariyo menggalih dumateng kakang Semar keporo nyoto kakang Semar wonten menapa sinuwun dina kang kepungkur kakang Semar ngaturake naula kunjuk jenenge ingsun dene surasaning Kintoko jenenge ingsun katuran rawuh marang padukuan karang kedempel ingkang wigati kinen hanjenengi lan paring pangestu nggone kakang Semar bakal hambangun kayuwangan. Kakang Semar badhe mbangun kayuwangan nggih paman Patih. Ya jagat Dewa Bathara. Paman, paman. Ingsun ngungun marang apa kang dadi sedaning kakang Semar iki mau. Ing ngatasen mung sak lama ing kakang Semar teka kumewat bakal hambangun kayuwangan monggo paman Patih ngawruhi dhewe menawa kayuwangan munuk palengganing para Jawata yen kakang Semar darbya dodo mbangun kayuwangan padha karo dheweke bakal ngembari marang panguasaning dewa paman Senggoni banjur pidana apa saka Sang Hyang Manikmaya iki bakal tiba marang kakang Semar Badranaya paman Hariyo. Aduh anggere nyawa Gusti kula anggere
punten dalem sewu. Kula suwun anak Prabu mboten perlu nanggapi dhumateng swaning nawala sedahan saking Kakang Semar kula wau. Sebab menapa? Saking pamanggih kula Kakang Semar kenging kula wastani nyepena ing wanci siang bolong nggih. Kakang Semar kula sebat tiyang ingkang ngecomang andaleming labet nembe kimat anginipun nandhang sakit jiwa. Ra inggih muka tongger menawi namung sak derajatipun Semar kemawon kok caket mbangun kayuwangan. Sinuwun pirsa piyambak. Kakang Semar menika gesangipun tasah kecingkrangan ing samukawisipun kok lajeng kumewat badhe mbangun kayuwangan. Sampun cetha bilih Semar nempuh bebasan gegedhen piyak kurang cagak. Gadah gegayuhan nembung boten pun ngukur dhumateng kekiyatanipun piyambak. Menawi pancen Kakang Semar menika gadah redana tinimbang kangge mbangun kayuwangan ingkang dereki nanten kelampanipun ambut aluwung kangge mbangun wismanipun ingkang sampun pating surumpal menika tanggih anak Prabu. Paman Hariyo wonten dawuh ing mangka surasaning nawalaga nyebutake menawa ingkang katuran rawuh nekseni mau ora mung Prabu Duryudana Dewi ning uga ngaturi kabeh para narendra tetangga Paman Hariyo. Waduh, waduh jan. Kemewat Semar menika. Wah, jebul saya nemen sakit jiwanipun Kakang Semar menika nggih. Teko kesanget tenanggenipun gendung kumalungkung wani ngaturi para narendra. Upami para narendra saestu keparang rawuh lajeng balipun lenggahaken wonten pundi nggih? Wonten pundi? Kepara kula kok lajeng gadah candaan piyambak sabab menapa dene Semar ngaturi para narendra kala wau? Canda amubi paman Singguni. Inggih. Nun sami boten tebih saking batangan kula. Gandeng piyambakipun menika sampun dangu boten nyemar. Ing mangka pawaringipun blanja saking Janaka ugi boten cekap kangge gesang sak kulawarganipun mila lajeng adada badhe mbangun kayuwangan kanthi ngaturi para narendra. Menika padunipun mengko pamrih mangke menawi perangkut menika sampun sami rawuh Kakang Semar tumuli ngubengaken kotak amal. Nyuwun sumbangan dhateng para nata wigatos kangge nyambut gesangipun menika nggih. Mengko paman inggih sampun cetha menika nggih. Mila sang nata boten perlu rawuh dhateng kana kedempel. Gitu Semar kok badhe bangun kayuwangan. Cecak nguntalo nggih kecebol kayu ngawiyat utung-utung lintang. Tangeh kelampanganipun malah gembol di monyor-monyor emprek ganteng buntu teo maju glu adi suni apa wak ning gondel si adi tak elingke yodi aja sok ngendak gunaning lian yodi adi suni aja banget-banget oleh mengino marang Kakang Semar maka mundak kewalat kumit yodi kewalat apa nih adik Semar kok manati ki gumbal apa dek dewe iki mung sipati gedibak kaping sanalika kok melati upama Semar kuwi mlarat tenan ya dongane wong sing miskin kuwi mau ya di tekan batin kuwi malah ijabah lho di siati kudu weling menawa ngadeg ing negara iki merka saka dayaning kekuatan petang perkara siji ngelmuning para pinter loro yaiku adiling para pangarsa telu lumane wong sing dibondo kaping papat dongane para pakir miskin lho kuwi menawa disuni rumangsa sugih wis wajibe sing sugih kudu nulung sing miskin wis mestine sing kuat kudu ngayomi sing ringkih sing pinter kudu ngewat-ewati sing bodho ora sugihe bondo malah dienggo ngina karo wong liya ki aja lan dume rumangsa kuat malah kanggo ngidak sing ringkih lho. Duwe kepintaran mati gue mintri bangsa ini ya aja ya di kuih mau kabeh ora bener ya di
Ngali nurut menawa donya kuwi ora bisa mentas dhewe lho, Di. Karo meneh apa sing tok kandhake kuwi mau tumrap Kakang Semar kleru lho, Di, kleru. Kakang Semar duwe karep mbangun kayuwangan kuwi aja tok anggap ngayawara. Moka to yen sing di lali Semar kuwi sapa? Tata gelar kae menungso lumrah. Ning sejatine kae Sang Hyang Ismaya dewaning kabahagiaan kang ijo mantah. Kae kakane Bathara Guru lho, Di. Kae Sang Pamong Agung. Kae wong sugih ning ora tau nyimpen bandane. Semar kae kepala desa sing di sungkani marang kabeh brayan lho, Di. Aja kowe ngino. Siji Semar loro lurai para rejo iki padha derajate. Kok kowe manjur ngino iki anggap apa? Orang nek saben omah doh nempleke gambar Semar saper sok apike. Tinimbang nempleke gambarmu nggo apa coba? Kuwi Di. Mereka Semar kae lambange wong sing sengsem marang rahayu, mula jenenge Semar kuwi saka tembung sengsem marang rahayu kuwi Semar. Lawang Kakang Semar kok disepelekke. Penyara wong kocluk moka kok nyepelek marang Kakang Semar. Lho kuwi. Siadi aja nganti lali wong nanduri bakal ngunduh, wong utang bakal ngawur. Yang si sira percaya tembung mau tak kira ora bakal nyepelek marang sing siji lho, Di. Kuwi oleh ku yayi. Bangsa bar oleh matur marang anak prabu ning bakune aku duwe wewaton dhewe, moka Semar iso mbangun kayuwangan. Ayo kali nonton wae. Mong kali nonton wae. Wong sing maido karo wong sing tumindak kuwi bakale menang sing endi? Iya. Namung Sang Prabu mboten mbetak menggalih badhe dhateng karang kepen kirang sae dadosipun lho kirang Prabu. Lagi aja awan sabdo. Orkang sumewo. Gegering pasewakan kata samyon harko wong ten tirata meto pedhot king wantilan sabeneh anarko ku to tilar pandengan Lisanggar tomaremu haniti brikso
kasudiran topo siringa topo kang pasrah sakjroning asmara dilaga ong iwang jagat pratingkah mung kang hanita ing patilan urip manung sopan satermo ung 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 kula nuwun amit pasang aliman tapi dosinun mawantu-wantu kula nyuwun pangapunten dene wanoh wani marang ing rasa paduka nata ing boten kanthi timbalan labet saking semenganing manah kula kepetah enggang ngadhep ing paduka sinuwun mila kula cepat ngopas lepat nyuwun gunging samudra pangaksami kanjeng sinuwun nggih kisah anak tasih agung pangaksama kula sembah nuwun Sang Prabu keparenga kula nila karami handika menika saking pundi sinparing sangati menemban iki sembah nuwun paring tanggung pateng kula Sang Prabu keparenga nepangaken kula ngwingking saking nagari Parang Sumirat pujangganipun Gusti kula sinten Prabu Kusumadewa peparek kula pun reksi suwedha Sang Prabu kawan suwito saking negari Parang Sumirat lono ono ninggi sawang solipun klora inggi mboten klentu wektu kula ngatur Sang Prabu Duryudana nggih inggi kula menika dari Dores Pragurpati Prabu Duryudana Sang Penemban sembah nuhun sinuwun rumaos bejo kemayangan dini kula sampun saged marak dhateng paduka Sang Prabu Kurupati daya-daya ingsun mundhut katerangan wonten wigatos ingkang pundi dijeneng antika parang rawuh ing stinggiling astu menika Sang Penemban sinuwun wale-wale menapa sowan kula menika kejawi ndherek tepang Hangladi Wanuh ing langkung wigatos nuninggi kula namung badhe ngaturaken gawating lelampahan ingkang badhe sumandhang ing negari astu menika mangke Sang Prabu ya jagat dewa pakoro ngasti lo badhe wonten kedadosan menapa Sang Penemban Sang Prabu Duryudana mugi kauningan ketang tresnanipun Gusti kula Sang Prabu Kusumadewa dhateng paduka Sang Prabu Kusumadewa ngantos nglampahaken telik sandi ingkang dipun sebar wonten ing wilayah sakiwating negari Ngastina inggih awit saking palapuraning para juru telik sandi menika ing kala wau sampeyan ngaturaken bilih negari Paduka Ngastina wekdal menika wonten ing sabeting bebaya bebaya rupi menapa Sang Penemban nobadi wonten banjir bandang nobadi wonten lindu prakempo sanes saking bencana alam sinuwun nanging kedadosan saking bencana menungso Sang Penemban nyuwun sewu kepareng kula nyuwun dawuh kanthi terwaca bencana menungso menika kados pundi lho menika sinten kula rangka ngasti nami kula pun Pati Harya Sengkuni nggih Pati Harya Suman inggih Raden Pati Sengkuni nun suwe Raden Pati
Inggih kados pundi Sang Penemban? Kula menika nggumun dumateng Jeng Ngandika Raden Patih Sengkuni. Ing ngatasipun Jeng Ngandika menika warangka negari, namung king menapa dene mboten tanggap kaliyan kawontenan iki sakala kang gawat marep negari asli to Raden. Lajeng wonten pundi latiping panggaita paduka Raden Patih Sengkuni menika wau? Penemban, wonten dawuh sinuwun sampun kedangun anggenipun nyimpen rembak bab menika. Tumuli kadhawuhna bentul menungso menika wujudipun apa? Lan katut ketatusanipun. Ngaten Sang Prabu. Wekdal menika wonten satunggaling tiyang ingkang gadhah adha-adha badhe hambangun kayuwangan. Menapa Kakang Semar? Aku lagi pikantuk sedaya Kakang Semar. Inggih, leres Sang Prabu leres. Ngaturi pirsa sinuwun. Semar ngaturi para raja tetanggi menika estunipun boten dipun suwuni pangestu anggenipun badhe hambangun kayiwangan nanging ingkang leres sejatosipun wekdal menika Semar nembing ngempalaken sekutuning para Pandhawa. Dipun kempalaken wonten ing Karang Kedempul kinangi rerembagan ngrembak anggenipun budi daya murih wangsuling nagari ngastina dhumateng tanganing para Pandhawa. Lak supados boten kawuringan paduka Sinuhun Prabu Kurupati mila lajeng mawi kedhok badhe mbangun kayiwangan. Mekaten. Nggih. Wah, ladalah ya jagat dewa batra penemban. Menawi nika leres nemung menapa sababipun dene anak Prabu Kurupati kok dipun aturi rawuh paring pangestu. Mila Semar ngaturi Sang Prabu Kurupati menika ra inggih namung saking licikipun Semar kemawon. Sang Prabu Kurupati katuran rawuh dhateng Karang Kedempul kasuwun paring pangestu estunipun namung satunggiling cara anggenipun Semar micakaken Prabu Duryudana. Sampun ngantos Sang Prabu Kurupati pirsa dhumateng kawontenan ingkang saleresipun. Kapara kula pitados Sang Prabu, mangke menawi Sang Prabu Kurupati estu rawuh dhateng Karang Kedempul, wonten ing mriku Sang Prabu Kurupati mesti dipun telikung dening sekutuning para Pandhawa lajeng kalebetan ing patiyan Pakunjaran. Kanthi paduka lebet ing Pakunjaran ateges negari Hastina sampun kelampah kabedah dening para Pandhawa sinuwun. Raja mung tak lir kinetep jaja pang mawi wengis metu panton ning ati oh netrane ngundaran dirsoring jangga malatu-atu slapet mring sketeng muruk metu tahanane ya jagat Dupatu keparak Semar Putranaya menungso murang toto ngilani dadaning Kurupati ngepel mestakaning Duryudana ngenteng Ratu Ngastina. Semono mentaling Semar marang Prabu Kurupati ora patut diuripi Paman Haryo. Kula wonten dawuh cawisna ditianku Gajah Kyai Pamuk apa kretaku Kyai Bandang Angin karo gadaku Kyai Bandul Gunung. Aku bakal pamit pojo marang mati marang Semar Pang Sengkuni. Aduh, nggih syukur bagi sewu. Lho. Sinuwun mangkir biyen. Mangkir biyen Sang Prabu. Kula suwun Sang Prabu sampun ngantos nuruti dhateng pramaning kakung mawa pasen niku kirang prayogi. Pangraos kula menawi paduka nindaki piyambak luwih pandhateng Karang Kedempul menika, wah, saru dinulu nggih. Paduka dan regung dinetara kok namung ngurusi gurem ceker. Mimpang mboten kondang menawi kawon sami kalian nempuh bebasan Wukir Mahendra ingkang jugruk namung sabab kecetugi sepethet wah menika kirang prayogi Sang Prabu. Bumi gonjang kancing langit gelap-gelap ponirikin sanging sang maweh candrung sabarang kadulu Wukir moyak mayik Sang Penemban. Kula ngaturaken manut panarima dhateng Sang Penemban kepareng nenggangipun pun Kurupati.
Nyeningi. Mbok biliwun lampahi kang prayogi parang Raja Padang tau sang penemban. Sinuwun. Sampun dados sarantamining Gusti kula Prabu Kusumadewa Dalah kula piyambak. Kepengin badhe sabiyantu dhateng sang Prabu Duryudana. I menika sang Prabu. Kaporo kula ingkang badhe bidha dhateng Karang Tembel. Wigatos sembi bareng dhateng panjenenganipun Semar sang Prabu. Mekaten nggih. Syukur bagi sewu. Dene sang Prabu badhe sabiyantu dhateng kula. Bidhar dhateng pun Semar nono nuringi. Iki menika dhateng sang Prabu. Keparenga kula daya-daya nyunami binasa menika ingkang prapti karep nempo. Wangsul dhateng Ngestina kedah beto dateng kunarpaning Semar boten wonten sang Prabu. Nuringi sang Remban. Boten lha iku namung dhek Raharja mugi lebo ing karya anggen sang tambah di prapti karep nempo ta menika. Manung tunging nala mung sik kewala. Segoni wonten dawuh sinuwun. Ana mulunging pangeran lumantar marang pendhita iki mau bakal sabiyantu marang Duryudana. Kang wigati nyelametake praja ngastina paman. Inggih lakar kaluhuran Kangjeng sinuwun. Bapa Durna. Nuwun kula sinuwun. Monggo bapa kula kanthi mingkahi sanggara palanggatan mintun nugrahaning Gusti mugi kasempatan sedaning sang swida kula wau. Monggo kula diraken Kangjeng sinuwun. Paman Patih nganggih para kadang Kurawa kang wigati nderek marang Swedha Prapteng karep ketempel. Kepareng telas wan Kangjeng sinuwun. Ya ya paman nyawun Raharja duga-duga digawa ngati-ati aja kong sikeri. Dadi kang karto parmo. Iwun Kangjeng sinuwun nyuwun timbalan. Siadi aja kene marang Paman Patih aja nganti nali sekati laku heh Yai Karto Parmo.
Sang Nata Kondur Hang Daton tindaknya lengkeh-lengkeh dari singa lupa kahaya poro badoyo sinti cahayu nduk ana apa mak sadurunge biyung matur sing akeh-akeh luwih dhisik kanggo ngleremke pikir kepengin aku arep ngurungokke dandang gula turu lare sak padha wae nduk kepareng sampeyan ngesake tembang utawa bawa dandang gula turu lare sak padha mengkonjur ditampani lancaran kembang kacang iya dikibarke terus berarti beksani karo Abah Kirun ya nduk dienggo pemanasan ya mak sampeyan kok rada bindeng to yung alah nduk iki jenenge wong wis aguh jane awakku ki rada ora pati sehat aku ki wong watuk kok sesak sirah mari sampeyan niya muga-muga itu berkahe Danyang Purworejo diparingi waras ya nduk awakku amin mula iki rada bindeng marga pancen flu iya ngrasake swarane sapa yung gungan dateng Ibu Rosiati monggo Bu pun aturaken dandang gula turu lare monggo yeah.
Yung, apa? Iki awake dhewe njujuk ana ngendi? Iki jumujuk ing lapangan Desa Purworejo, Nduk. Ening lapangan Purworejo. Heeh. Sampeyan sampeyan wis ping pira? Tak itung lagi ping pindho iki, Nduk. Pertama nalika ulang tahun 50 tahun gereja ning kala semana udan, Nduk. Udan ngerjeh. Mulai iki sing kaping pindho alhamdulillah diparingi terang ya, Nduk. Iya. Dalam rangka apa? Iki warga agung ing Purworejo nindakake bersih desa utawa sedekah bumi, Nduk. Wah, ing ngatasi bersih desa kok nganti kaya ngene hebate. Kaya duwe gawe ya, Mak. Ing ngatasi bersih desa iso nimbali Abah Kirun saka Madiun karo Mas Garing saka Semarang. Jari urunane mira ya, Mak. Iki rahasia kok, Nduk. Kuwi intern. Wase ngene, teteken tekun nyatane tekan. Iya. Gusti ngijabahi sangu rukun, guyub rukun iki dadine. Mula ora aneh donya iki gaman sing ampuh mung kerukunan. Ngono ya, Mak. Lho, kerukunan antar umat beragama iki wah jan jos Purworejo iki, Nduk. Iya. Mula pemerintah pusat to jos dadak nganggo tiru negara ngendi-endi. Indonesia iki tiru Purworejo bakal tentrem selawase kok, Nduk. Tenan aku ora mung yakin ora mung hako yakin ainul yakin tentrem waten gelem tiru kaya Purworejo ndang mulya iki, Nduk. Mangkon coba tajane elok tenan. Mak sinamatan daya dinayan ya Purworejo iki. Iya ya Mak, engko tak matur karo sing kawogan ben merti njo nyang Purworejo kene nek arep kepengin tentrem negarane. Heeh. Monggo lajeng Mbak Yu. Asma kinarya jopo jenenge Desa Purworejo. Pura kiwitan rejo wis ngarani. Iwitan pancen gawe rejane kahanan ramining swasana. Kepara nyata Nduk, Kecamatan Lindana Mulya, Dana Mulya iki kawul pakamulyan tansah weweh kamulyan marang sapa wae. Iya, Mak, muga Gusti tansah ngijabahi. Amin. Monggo, Mbak. Mungkin are you